Hatur punten satangtos seueur kalepatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Oh, asik. Taubat. Ya. Sadang lan pangan Nova aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duwite kantongan wayah apes wetengku krasa kroncongan obat obat mak cedar mak cedar mak cedar ono pan pecah wah iki mesti rezeki teko mak cedar mak cedar mak cedar pan pecah meneh iki isuk rezekine tambah luput oi tambah luput oi tambah luput oi tambah luput oi tambah luput asik aduh piu aku iki tukang tambal ban uripe kesadalan-dalan golek kebangan duwite sing halal waton cukup mengolil kanggo sandang lan pangan Sek. Aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duwite kantongan wayah apes wetengku krasa kroncongan coba digoyangkan ke SMTV Pak RW, Arif, MCS, Bang Holil, Indosiar. Semua. Mak cedar, mak cedar, mak cedar. Ono pan pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Mak cedar, mak cedar, mak cedar. Pan pecah meneh isuk iki rezekine tambah luput oi tambah luput oi tambah luput oi tambah luput oi tambah luput repaning satu kali maning tetap semangat
Matur nuwun, sampai